Digo mlebet mriki sepedae. Kayak mriki. Oh. Saking pundi niki wau? Dijagrake. Iya. Golek rosok. Oh, niki agem bae nggih. Saged tinggi tambah-tambah masak. Kayak mriki nggih, Mbah? Sedenge. Alah sithik niki nggo tambah-tambah masak. Lampun sarapan dereng? Sarapan. Monggo pinarak riyen nah. Pinarak mriko riyen monggo. Nggih, pun niki di pikirin. Jangan pun sarapan dereng. Sarapan. Oh, niki wae kula tumbas sego. Mangke saged jenengan beto. Sing kok aku iki. Nggih, sarapan dan niki mangke kula nyuwun setunggal. Niki mangke agem jenengan di beto. Dienggo sarapane ning omah. Aku dhewean omah lho. Lah nggih, dhewean ning omah. Lah, Niki mangke saged dienggo sarapan. Iki sik satu ya. Dan niku umure pun pinten Mbah? Yo juga. Oh. Berarti nang omah dhewe nggih, anake wis ora ana. Kakek sisa anakku itu cuma nunggu parake. Oh. Nggih. Nah, itu anakku itu. Tiap hari golek rosok. Ya, lah aku tak kok ora keluar golek rasa aku tak mau mangan apa. Ya mati dulu. Oh, nggih. Nggih. Saged nggih sarapan. Sedina do rosoke dhuwit pira? Yo iki ra lo Mas niku nek oleh 13.000 Mas oleh 30 ya oleh 25. 13.000 niku sedina. Yo Napa nglumpukno akeh? kok akeh. Oh. Yang sing 14 gram sing kilo Mas oleh 15.000 yo. Oh. 14 glangse oleh 15.000. Mungkin masuk wong. Kadang 30.000. 30 glangse. Oh. Nggih pun monggo nek jenengan Ya wis baik sik. nggih. Hati Mbah. Nggih. Mas masalah. Oh, tesih kuat mbak sepeda ngoten. Mas. Itu sik tak kembali mayang. Oh, kula puterke Mbah. Niki jenengan tumpakin apa? Tuntunannya kok lali Pak ya aku. Tuntun mawon.